sing manduro sak isine. Wel atal. Ora kanthi kanyono-nyono jebul negara Mandura ana dayoh. Ora pangling Yayi Prabu Ndarawati ngemrapto ning Mrejing Mandura. Kadangipun Kakang Yayi Kresna. Sawerta ronggone si Adi ngadhem ngarsanipun Kakang Sarawing si Adi ana ing Mrejing Mandura pun Kakang ngaturake pasgan panakrami katuro marang kadhangku ing Ndarawati Yayi Prabu Kresna. Kawono nonton nun inggih Koko Prabu. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing raying Ndarawati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Asung pasganipun Koko Prabu sampun kula tampi karya bombong binawaning manah. Namung keparenga ingkang raying ngaturaken sembah, sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Yo. Yayi Prabu Kresna tak tampa karya bombong penggalipun Kakang ora liwat. Pangestuning pun Kakang wae tampanana. Yayi Prabu Ndarawati. Kula pun dinggo jimat paripik. Dayana ning kasantosan Koko Prabu. Prayoga nunggone si Adi lenggah ning Daturya Mrejing Mandura. Kawula nun sampun boten kirang prayogi biswanipun ing raying Ndarawati. Apa dene kadhangipun Kakang Yayi Setyaki Dimas Garpa Ruji padha rarejo sak pratamu Dimas tansah pinanggaling kawidadan. Dering sami kula sowanipun ingkang rayi Koko Prabu handiraken jengkaripun Koko Prabu Ndarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yo Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestuning pun Kakang Baladewa tampanana Dimas Wresniwira. Kula mendhi kejimat paripik dayana ning kasantosan. Paring pangestu paduka mawahono kabagyan ing gesang kula Koko Prabu Mandura. Setyaki prayoga nunggul mengadhem ngarsanipun Kakang Yayi sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantur ngreso paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Lho namit pasang kalimantabe tinebening ilahuduni dumawaing tawang towang. Sinuwun Prabu Ndarawati ngabdi pun pati praguta. Kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka. Gusti kula ing Ndarawati, iki menika sinuwun Prabu ing Kresna ing Dwaraka. Kakang pati praguta ndak tampa. Ora liwat Pudi astawaku wae tampanana Kakang Pati Praguta. Lho iki kula pundi gejimat paripin dayana ning kasantosan lho. Atipun prasing kecakan anggenipun lenggah wonten ing Daturya Mrejing Mandura. Iya Kakang Pati Praguta kaya wis ora kuwi kepenak praptaku ning negara Mandura. Ha inggih matur sembah nuwun. Yayi Mas Gaturan Karaharjan rawuhipun Yayi Mas Tiyake garba ruji. Kakang Pati Praguta tansah pinanggaling kawidadan. Aku ngaturake sembahku katur marang ngersaning Kakang Pati Praguta. Oh, inggih kula tampi. Namung dawuh sesami-sami kemawon. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah menapa wonten suka lilaning penggalih pinarak kampir wonten ing dalem kepatian. Yo, liya dina tak perloke Kakang Pati Praguta. Estu lho Raden. Yo. Monggo yen ana wektu ingkang mirunggan aku bakal kampir ana ing kepatihan. Matur nuwun. Menawi sak menika tasih panen kacang ken kula. Yo, Kakang Pati Praguta, mengko aku tak perloke mrono ning kantun kulite. Praguta, wonten dawuh sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, tak tampa gawe gedhening atiku. Ning sakjroning kuwi mbagake lawan rawing Yayi Prabu Ndarawati, setemene rada ora kepenak penggalih ingsun. Marang apa ingkang mbok aturake? Oho, menapa kula nandang lepat? Menapa kula nandang klintu? Yayi Kresna kuwi Nalendra, Setyaki kuwi Senopati. Inggih. Mongko Yayi Prabu Kresna kuwi ana ing negara Mandura minangka dadi dayoh. Minangka dadi ratu Nalendra ingkang ngambang sono marang sak pepadhane Nalendra. Iye. Mbok yo nganggo tata krama sithik to Praguta.
aja mirang-mirangi kelawan panjenengan ingsun. Sira kuwi abdiku, kowe kuwi apati Ratu Mandura. Yen nganti luput sarta kleru nggonmu ngaturake sembah lan cak-cakanmu ninggal marang Toto Susilo lan Toto Kromo. Padha karo kowe ngasorake marang derajating Ratu Mandura. Nuwun pangapunten panjenengan niku ya aneh. Watak kula menika sampun kados mekaten menika, menapa kula menika anggenipun dados patih negari Mandura menika nembe tunggal dinten menapa kali dinten. Nyatanipun sampun mataun-taun. Panjenengan sampun periksa watak wantun kula menika mboten saged micara utawi mboten saged munjuk atur menawi mboten sareng kalih anggenipun kula gumujeng. Koko Prabu. Nggih, Kresna. Dasaripun Kakang Mate Pragoto menika pambeganipun sampun kados mekaten menika, mbo inggih sampun. Wong ing Krayi Ndorowati uga nglenggana dhateng kawontenanipun Kakang Mate Pragoto. Lho, sirku ngono ya men supaya ana tata kramane. Tumrap kula menika sangkula langkung prayogi, Koko Prabu. Oh, ngono. Inggih. Ya, Kresna. Wonten dawuh. Banget nggonipun Kakang ngarep-arep marang Rawing Siadi jumbo kelawan awula ing ngaturake marang sira yai. Lumantar gandhek sakembaran utusan saka negara ing Mandura prapta ning negara Ndorowati ing wigati atur nawala marang sira Yayi Prabu Kresna. Kangresna nalika semanten tumunten kula tampi nawala kula surasa urut swiji-wiji. Wonten ing ngandhap piyambak wonten tapa astanipun Maduka Kanjeng Koko Prabu. Wondene surasaning nawala rikelenggan sak mangke kula tinimbalan sowan wonten Projing Mandura. Agan sampun kinten kula menika kadang taruna ingkang wantun waya dhateng sanggeman tuwin wantun waya dhateng dawuhipun kadang sepuh. Anganti dhateng kadang kula dimasetyaki daya-daya prapta wonten negaring Mandura. Malah sak sampunipun ingkang rayi Ndorowati kemarang sowan wonten negaring Mandura dinten sak mangke kaselak lan kumacelu nata ing manah kula Koko Prabu. Wonten wigatos menapa dene Paduka Kanjeng Koko Prabu anibali dhateng rayi Ndorowati. Menawi kepareng kawedhareng angkatah tuwonten kababarna nanging menawi wadi sumami kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan Catur Netra lawan ingkang rayi Ndorowati. Kula nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning kubutur wayah tur jagat Kresna. Kula wonten maring ngadhawu. Setemene upama tak babarake saiki mesti wayahe Kresna nyengguh lawan pun Kakang yen to sewijining nalindra ingkang kurang lantip panggraitane jersak nyatane upama tak pitung kabeh mau mung lelakon ingkang sepele. Nanging gandheng rawing Yai Prabu Ndorowati kuwi ora pendak sakwarsa sepisan gelem tetinju marang Projing Mandura. Mongko wola-wali pun Kakang tansah sowan ana ing Projing Ndorowati ora ketang sak condro sepisan pun Kakang makilik marang karahyuning Siadi sak kulawarga. Nanging arang-arang yen to Kresna kuwi rawuh ana ing Projing Mandura tilik marang kawidadaning pun Kakang sak kulawarga mula gandheng kalodhangan iki Yai Kresna wis rawuh ana ing Projing Mandura. Mula babakan perkara ingkang bakal tak aturake ndak pitung tinemu mburi ing wigati iki rembugane antaraning Ratu Mandura lan Ratu Ndorowati ingkang tan prabeda kaya dene nalika aku isih mapan ana widoro kandhang Kakrasana lan Narayana ilangna jiguh kawan pekewa Durgama Sangga Runggi sarta Walangati. Inggene dudu tanceping ratu lawan ratu nanging tanceping anak ing Demang Sagupa loro cacahe. Ya kuwi Kakrasana karo Narayana. Kulo nun. Ngestu padha dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu kersanipun badhe paring dawuh menapa? Ha iki ngene Kresna. Mbok anggepun Kakang kuwi meri ya syukur. Mbok anggepun Kakang kuwi kepengin pancen legetane ati ana rasa kepengin. Mbok anggap pun Kakang kuwi kepengin ngembari marang Ratu Ndorowati jer nyatane pun Kakang tinemu werda. Pun Kakang tinemu tuwa. Isih kelingan nalika pun Kakang prapta ning negara Ndorowati ingkang pungkasan ingkang kari dhewe. Inggih, Koko Prabu kula tasih kemutan. Watara durung ana sabto ari riklungguhan samengko iki. Pun Kakang ketinju marang Projing Ndorowati, kowe tak kandhani ya Kresna. Setemene barang pun Kakang Tetinjono ing Projing Ndorowati Sabtu hari kepungkur
gawok rasaning pun kakang. Gumun jenggeleng serendeng. Gumun setahun. Mongko pendak sak condro pun kakang kuwi tansah rawuh ning Praja Indrawati. Nanging ora kaya sak gedhagan Sabtu hari kepungkur. Pun kakang prapta ning Praja Indrawati. Wah, dal biyo biyo. Lah kok dadi undak ing Praja Indrawati nganti kaya ngono. Nganti pun kakang gumun nyawang kahanan ing Praja Indrawati. Wiwit ngancik tapel wates Praja Indrawati ana ing Parden. Ana ing Karang Pradesan. Lan ana ing Kutagara. Kabeh katon sayo rukun matsinahmatan daya dinayan tunggal nyawiji cipta rasa lan karsane. Para kawula padha rukun ketitik padha mangkat ana ing pategalanan persawahan sinambi sesendonan sesindenan sarta guyon maton antaraning siji lan sijine. Kancih natandha lampun negara Ndrawati kuwi negara ingkang rukun kawulane percaya marang adeging Kyai Prabu Kresna. Bareng pun kakang ngancik ana ing Kutagara. Wah, saya gumun penggaling pun kakang. Loh, lah kok iso wadah reget yang cara tembungi saiki wadah sampah dipodo kabeh. Mongko kembar pendak-pendak oneng sakiwa tengening alun-alun negara Ndrawati dipasangi lampu gebiar-gebiar karton nasri lan karton sengsem gonip kang podo tumingal pekasan akeh poro keklumpuk aning kawulo kang podo nggawa kula wargane dewe-dewe podo ngasah marang pamikir podo nglejarake marang penggalih. Wah, Kresna Mandura kok pengen kaya Ndrawati. Kuwi janjane metodemu piye? Kok Prabu menika nalindra. Tembungipun kok kados mekaten, aku ra wis kandha to. Ilang nota beting ratu karo ratu. Ning iki rembuganing Kakrasana karo Narayana. Wis ora usah Bapak mbok gagas piranganing para nayaka, piranganing para punggawa kabeh padha ngerti yen to sejatine si Adilampun kakang kuwi tilas wong desa, tilas wong widoro kandhang. Mula wis ora padha aneh lan ora padha gagas kang ora-ora tumrapun kakang lawan si Adi. Oh, mekaten Kakang Prabu. Yo. Menapa mangke paduka mboten lingsem? Lho, isin bab apa? Menami ngantos Praja Mandura menika kebegan para kawula nayaka lan punggawa, menawi wonten sapirangan para nayaka lan punggawa sami rasanan ing antawisipun Kakang Prabu lan ingkang rayi menika tinemunipun taruna kula. Kula menika tinemu taruna panjenengan tinemu redha. Menawi ngantos sami wonten ing kemestani ana wong tuwa kok ngangsu kawruh karo bocah enom mangke winastan kebo nusu gudel. Ya wis men. Wis ben. Wis ngerti to karemanku kin biyen pancen nusu. Mula ora usah dadak walang ati. Wis gage, kondo. Kowe ngandakno piye carane? Mestinipun Kakang Prabu sampun nate winejang Kanjeng Rama Basudewa. Sawarga nalika badhe ngepiaken Kakang Prabu wonten ing negari Mandura. Iya, aku kelingan. Ning bab iki sesek Kresna ana amplop metu saka ngisor kelir. Inggih. Ngelekke patihe Sembrana ratune omongane ting cremong. Aku ratu kowe pati rasa ngandani. Oh nggih. Inggih. Duwe ratu pangate karo pati. Oh inggih. Aku sing duwe Prabawasesa. Wis gage, kowe kandha. Kakang Prabu supe dawuhipun Kanjeng Rama. Dawuh sing ngendi? Gegaranipun tiyang dados Nalindra menika wonten pinten-pinten cacahipun. Wonten ing mestani Hasta Brata, Hasta Wilangan 8, Brata menika laku. Laku 8 cacahe ing kedah dipun rasuk dening satunggiling Nalindra menika saged mujudaken satunggiling negari ingkang gemah ripah loh jinawi. Hasta Brata ya pun kakang kelingan. Wonten ugi sabdanipun Kanjeng Rama duk nalika mejang kalian ingkang rayipun Kresna miwah paduka Kanjeng Kakang Prabu nalikanipun kalih dalu saderengipun Kakang Prabu linenggahaken wonten negaring Mandura. Rong wengi sadurunge aku dadi ratu. Kasinggihan mekaten. Menapa Kakang Prabu tasih kemutan? Oh iya, iya, nek kuwi aku ora kelingan. Nuwun sewu, tembungipun namung sepele duk nalika semanten panci wonten Kiai Semar. Malah Kiai Semar ingkang paring dawuh kathah-kathah babakan perkawis menika. Tinampi dening Kanjeng Rama sawarga miwah paduka Kanjeng Kakang Prabu anggenipun Kiai Semar sampun dinawuhan dening inggih menika pun Kanjeng Rama sawarga Basudewa supados
amomong dateng nalindring Mandura. Yai, balenono meneh. Yen Siadi kelingan tuturo tumrapun kakang. Wonten tetembungan toto, titi, titis, tutus, tetes, tetes, tatas. Tasih kemutan. Toto, titi, titis, titis, tutus, tutus, tatas, tatas, tetes. Tetes apa? Tetes, tetes, tetes. Wardine piye? Toto menika nalindra kedhasaken maranata negari. Menika Toto. Yo. Sak banjure Titi. Titi menika nalindra kedhasaken naliti dhateng sagung perkawis menapa kemawon. Titis menika paring pangandikan kedah Titis, kedah ginula wentah wonten ing raos lumiyin, tumuntun dipun sabdakaken dening para kawula. Tegesipun pangandikaning nalindra menika sabda Brahmana Raja. Titis sanggenipun paring pangandikan sampun ngantos ngobak-obak katentreman nanging damel tentrem para kawulanipun. Iya. Iya, iya cepet-cepet pun kakang kelingan. Jaban juri. Ingkang salajengipun menika wujudipun tutus. Tutus iya apa? Tutus menika tali. Nalindra saged dados tali tumraping para kawula manunggalaken para kawula sayuk sayek saika praya. Kuwi tutus. Inggih. Sabanjure tatas tatas menika kedhasaken ngrampungi perkawis kanthi tuntas. Sampun ngantos numpuk perkawis wonten negari mangke mboten prayoga kedadosanipun. Oh ya. Banjur tetes tetes menika sakreh pengendikanipun kedah numusi sampun ngantos wonten alindra menika blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Ngendikanipun mboten sak dipun gega dening para kawula. Tetes. Tetes menika paring dono dhateng panggih para kawula. Ibaratipun paring payung wong kodanan, paring sandang wong kawudan, paring boga wong kaluwen mongko tanpa pamrih kedah warata sak negari. Ya, ya. Kuwi mau Wresna. Inggih. Nalika semanten kula tasih kemutan Kanjeng Rama Prabu Basudewa malah midhangetaken sabdanipun Kyai Semar Badranaya. Wah, ya, ya. Menawi tembung menika katindakaken tartentu paduka badhe dados nalindra ingkang tinresnanan dening sagung kawula. Menawi nalindra menika dipun tresnani dening para kawula, sak dawuh perintahipun nalindra kawula tentu nindakaken kanthi lega-legawaning manah. Wah, jagat dewa Bathara. Ya, ya Kresna. Ing kecap banjuri. Ing salajengipun Kanjeng Rama tumunten anyambet aturipun Kyai Semar kanthi ngatonaken wewarah kawruwing karaton. Wewarah kawruwing karaton. Inggih. Wewarah kawruwing karaton kuwi apa? Setunggal wajibing ratu. Wajibing ratu. Sampun ngantos kendhat anggonipun Hanata, Haniti, Hamariksa lan Hamisesa. Menika wajibing ratu. Wajibing ratu Hanata Haniti Hamariksa lan Hamisesa. Luwih inggih kasinggihan mekaten. Ing ngangka kalih ban pangageming ratu sampun ngantos tilar dhateng Pakarti Soma Beda Dana Denda. Soma, Soma. Soma Beda Dana Denda. Inggih, werdine lulu. Kok Prabu dereng ngertos? Wis to, kek jarwakno ora san dadak kowe takon urung ngerti ngono kuwi marai kewirangan aku. Inggih. Sama beda dana denda menika mboten kenging bau kalan kapine. Tegesipun nadyan menika kula warga menika sanak kadang nek luput tumrap negara ya dipidana sakmurwate. Nanging nadyan to menika tiyang liyan kebrayan menika wong loro saudon telu saurupan namung kawula alit nanging labuh tumrap negari kedah dipun paringi kanugrahaning ingkang sakmurwat. Ora kok wong liya bener malah diluputake, ning kula warga luput malah dibenerake. Menika mangke badhe netelaken kalendran paduka. Kuwi ingkang ngeran Soma Beda Dana Denda. Kasinggihan mekaten. Sabanjure angka telu, ing angka tiga meninggih menika pambegahaning ratu. Pambegahaning ratu kuwi piye wae? Sipating ratu menika kedah saged hamong, hamot, hamengku lan hamangkat. Hamong, hamot, hamengku lan hamangkat. Ing ngangka sekawan lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawa leksana
animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Kuwi lelabuhaning ratu kasinggihan. Ing angka gangsal kekasih ing ratu kedatu mindak adil bener sentosa lan wibowo. Adil bener sentosa lan wibowo. Sak banjure ingkang salajengipun patraping ratu menika nglenggahi watak mimah saged tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Angka pitu gegayuhaning ratu mersudi mrehayu, hayem, hayom lan hangayani. Kados ing sambut kula sebataken wonten ing tembung tetes kala wau, Bapak Prabu. Ya, ya. Ing wangka 8 junjunganing ratu menika murih saged jejeg adeking praja. Katentreman ing kawula sambung memitan liyan praja kerukunan bebrayan agung menika wonten pundhak ing ratu. Ya, ing angka 9 pungkasan nggih menika bandaning ratu nalika kedah darbe kasekten, kasabaran, kawaskitan, kawicaksanan, kapinteran menika. Mila samangke sampun kula aturaken namung piranganipun setunggal ngantos 9 menika kala wau. Ingkang boten nabet wonten ing paduka Kanjeng Koko Prabu namung pirangan ingkang angka 9. Lho sik. Kok pirangan sing angka 9 iki karepmu? Koko Prabu menika dereng saged nglenggahi inggih menika bandaning ratu. Tegese menawi Koko Prabu menika babakan kasekten sinten ingkang mantun dhateng ratu Mandura. Negari Mandura menika bebasan boten nate ketekan mengsah awet adri kalian kasektenipun Koko Prabu menika sampun kelampah. Yo. Sabanjuri ing angka kalih bandaning ratu bab kesabaran. Lah menika ing dresaged cumondhok wonten penggalih paduka. Paduka menika nalindra kau dosa turta gampang duka. Mila kesabaranipun kirang. Pendak-pendak wonten perkawis tertentu dipun agem duka paduka Kanjeng Koko Prabu. Pendak-pendak rampungi perkawis tertentu ngginakaken anggen paduka nggadahi watak du gampil duka menika kala wau. Oh ngono. Inggih. Mila, miwit dinten samangke kula suwun menawi negari Mandura menika kepengin kados dene negari Ndorowati, kula suwun kanthi sanget paduka Kanjeng Koko Prabu ngagengaken kesabaran. Yo, yo. Yo, Yayi. Sabar iki pancen tembunge ming sithik. Ming limang ukara, nanging ditindakke angele persasat kaya wong junjung bumi. Kasinggihan mekaten. Mila kedadipun wiwiti kanthi perkawis sing sekedhik, perkawis sing ngalit, kedah dipun rampungi kanthi kesabaran. Yo, yo. Mergi kesabaran menika badhe ndatengaken karukunan, nanging menawi namung ngegungaken dhateng pambegan duka-duka pendak rampungi perkawis, menika badhe ngegungaken dhateng watak utawi kececungran ingkang dumados wonten negari Mandura. Yo. Saga. Yo, saku. Nah ingatan wis sak menika kok Prabu kedah sabar. Iya, wis ora arep nesu ah. Men negaraku dadi negara sing apik, negaraku dadi negara sing becik kaya negarane Yai Prabu Ndorowati ingkang persasat jagat iki tanpa timbang. Matur sembah nuwun, kedah sabar. Iya, iya wis tak sabar. Ing ngangka salajengipun inggih menika kawicaksanan. Menawi kawicaksanan menika saged dipun budidaya carana ngasah dhateng lantiping panggraita lan lantiping permana jati tekesipun paningal batos kedah dipun asah. Yo. Carane tabri nglampahi prehatos, tabri nglampahi tapa brata. Awit wujudipun gegaman kemawon menawi boten asring dipun asah badhe ketul. Menapa malih paningal batos menika menawi boten dipun asah saben dinten tertentu nggih badhe ketul tekesipun boten saged ningali dhateng swasana ingkang sejatos. Yo, yo. Ingkang salajengipun kepinteran. Lah menika gak kedah dipun udi. Yo. Kakang Prabu tasih kemutan to. Nalika wonten ing Ndara Kandhang menika malah mboten klintu kelas 3 sampun medal, nggih to. Yo men, oh, ditutuk garisan kok aku. Tak tantang gurune. Lah menika tegesipun mboten saged ngampet dhateng kesabaran. Kedah sabar. Kepinteran menika ugi prayogi, tiang gesang menika mboten saged ginakaken nokol. Nanging ngakal langkung landhep tinimbanganipun nokol. Oh ngono. Inggih.
menawi akal menika wonten watesipun, nanging menawi akal menika anggenipun ngulir budi ngasah akal menika boten kendhat, tertentu akalipun badhe kathah. Akal menika ngawonaken akal kok Prabu. Ya, ya Kresna. Wah, jagat dewa bathara jagat pangestu nggur. Wah, bareng si Adi paring mangandikan kaya ngono, penggalipun Kakang Persasat kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sosro, biar padhang terawangan. Kaya mlaku ing wanci ketiga ngerak angagak-agak, ora ana tetese ngembun dumadakan weruh sendang, ingkang banyune bening. Seger, penggalipun Kakang nyumurupi penggitikaning si Adi. Koko Prabu ngaturaken panuwun, kesagetan kula ing kados mekaten menika, mugi saged dados sarana anggen paduka badhe dandan-dandan tumraping negari Mandura. Yo, yo Kresna. Syukur menawi ngaten sinuwun. Sakmenika kula remen menawi gadhahi Ratu Gusti ingkang kebak ing kesabaran lan ginakaken akal mboten ginakaken akal. Ombe jenengan menika nuwun sewu, dukanipun saben dinten menika sasar duka terus. Bila nggih mboten omahmu kang mboten saged menggali kanthi penggali ingkang wening wong ya wis kesasapan dhateng gawa nepsu kamurkan nesu sak nggon-nggon mboten wonten apa-apa ya duka le nyawiske apa-apa ora cepet ya duka napa-napa duka Praguto meneng sik Praguto meneng sik lah rak pun nesu to jare nglatih kesabaran la nggih menika mujudaken satunggiling panggoda tumraping Maduka Kanjeng Koko Prabu emut. Bila sabar menika wigatos, menawi nalindranipun sabar, kawulanipun badhe sabar. Nanging menawi nalindranipun impun ngegungaken dhateng mubal babaling nepsu, tertentu kawulanipun ugi badhe ngegungaken mubal babaling nepsu satemah akalipun ditilar namung akalipun ingkang dipun ginakaken. Yo, yo wis Kresna tak sabar aku nggih. Sakmenika kula badhe nyuwun dawuh. Nggih. Salajengipun menapa ing paduka dawuhaken perkawisipun namung perkawis sepele. Lajeng Maduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh bab perkara iki mengko tak dokok mburi sing wigati aku pengen sak pejagung karo Kresna. Samangke kula nyuwun dawuh perkawis menika perkawis menapa Koko Prabu? Kresna, wonten dawuh. Anggara kasih kang kepungkur pun Kakang Yumena. Wong dene ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan ora kanthi kanyono-nyono pun Kakang karawan sawarga Kanjeng Eyang Kunti bojo Kresna. Nalika semanten ana sami alok ana daya negari Mandura. Sinten ingkang wantun miyak sangga ingkang samya semewa mancan poncone iki minggah datulaya. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempelan majanipun Lurah Semar Badranaya jangkep 3 cacahipun Kelurahan Ala Gareng Petruk miwah Kelurah Bagong. Ingkang wantun mancan poncone iki minggah datulaya negari Mandura dadi ombyaing para kawula mangkono pung pangudas marani driya. Kanca piyak ana daya. Wene dalan cara wene dalan ana daya, ana daya, daya, daya. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Kala. Kresna, kula wonten maring ngadhawuh Koko Prabu. Durung nganti rampung si Adi nggone paring pangandikan sartanipun Kakang. Munjuk atur ngarsaning kadangku Taruna Indrawati. Lah kok ora pangling iki sowane ponokawan mongko jangkep telu cacahe. Lho kok sito iki ponokawan telu cacahe metu yahine iki gara-gara apa piye iki? Koko Prabu. Nggih. Ponokawan sowan menika saking paningal kula kok mboten perkawis wigatosipun menapa menika mboten. Lho. Kok ora perkara wigatine apa kuwi? Yai Kresna nggone maca kahanan iki kanthi paningal batin miturut Jadi piye? Menika panggasah pangungkal tumraping Maduka Kanjeng Koko Prabu. Kasaranipun menika pacoban tumrap panjenengan. Lho, pacoban tumrap aku ngopo? Koko Prabu kula wau sampun sagah tumindak menapa? Aku wis sago kudu ngegungake gedene kesabaranku. Nah, menika dados panyoba tumraping panjenengan. Menawi Paduka saged sabar ngadepi ponokawan tiga menika. Tegesipun Maduka kasembatan anggenipun gadahi watak sabar. Nanging menawi mboten saged sabar menika mangke panjenengan anggenipun paring pangandikan badhe sagah ginakaken watak sabar cabaring damel. Wah. Monggo ponokawan menika menawi sampun sowan ketiganipun menika mangke nuwun sewu pokalipun mawarni-warni.
sok orang ditoto kromo, sok sakarpe dewe lah menika nyobi dateng kesabaran ipun maduka Kanjeng Koko Prabu nanging tumrap kula malah ngremenaken. Loh, nyenengke bab apa? Ngendikanipun Koko Prabu menika dipun pireng dening Gusti. Dasarmu apa kok apa kang dadi ucapku dimidhangetke dening panguwasaning Gusti? Ketitik Gusti sampun nutusan dateng para para kawan supados nyobi dateng kesabaranipun Naknata Mandura. Wah, jagat Dewa Bathara. Yo. Tak bagekke para kawan. Inggih, ngatos-atos Koko Prabu. Yo. Garing Pandhurarjo sak praptamu. Nun inggih. Amit pasang kali mantap bit tinebina ing lodoni dumawaing tawang towang. Linebatno ing tulak manuk keparang kula kanturaken sembah. Sumung keping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo patuko lan winantu ing suka Basuki sowan kula sinuwun. Ndak tampa gawe gedene atiku. Alah dalah. Apa sing dingen tika Kyai Kresna ora kababar dadi kasunyatan. Gareng matur kanthi tata krama lan unggah-ungguh ingkang ganep malah gawe bombong penggaling pun Kakang Kresna. Inggih, menika nembe gareng. Petro Padharjo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng den bekti kula kunjuk sinuwun. Yo, Petro tak tampa prayogakno mun mulunggu. Nun inggih sanget anggen kalu dadosaken jimat. Tru. Hmm. Iki Mandura wa? Hmm. Kok elek? Lho. Keraton kok ngene kok elek? Keraton apa pendapane rung dadi ngene kok? Kok ngene kok keraton? Keraton Mandura kok jajare jaratang. Jagat Dewa Bathara. Koko Prabu enget. Iya wis. Ora apa-apa. Nek karo Ngamarta ya adoh ya terus. Ya wis ben kowe iki menengo to, Gong. Nek mireng Ndara Baladewa marai nesu. Ngamarta kae iki lantene marmer. Iki kok ming plesteran. Ming diaci terus digarit nganggo paku men. Men kaya tegel. Wis men to, Gong, nengke wae. Wis rasah digagas, rasah sok nyacak. Dampare lho, Tru. Dampare. Dampare ngopo dampare? Nek Ngamarta Ndarawatihe gading. Ha iya. Kuwi ketoke ming sungu. Ha iya. Ya wis men ra apa-apa ora. Sabar kok Prabu, sabar. Ponokawan Bagong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng. Bekti kula katur nggih, Den. Yo, tak tampa pangestuku tampa nono. Sangat anggen kawula dadosaken jimat paripen dayanan ing kasantosan. Niki kraton sampeyan to? Yo. Wong kuwi ya setahu rene kok. Anggen nek biyen ya ketok apik ning sajake kentekan biaya niki mboten. Ratu pendanaane wis cupet niki ketok nggih. Yo, sasakarmu Bagong sakarmu. Sabar Koko Prabu sabar. Sabar. Yo Kresna aku elingno terus. Tak ngamuntap atiku weruh kanane Bagong. Wah, ayo wis. Ha iki piye iki nek ngene iki? Ya wis men togong ora usah di. Nek nang Ngamarta kae iki lagi teko deg ngono iki langsung esteh. Iki wis ket mau kok tanpa ana sing metu e. Aku ngingok ajange Pragota iki ya mangan ning ndok bebek separo. Ayo. Kene nek do ngingu bebek iki po bebeke silite ana silete ya, Tru. Pangkemu ora. Ndoke metu separo-separo langsung e. Mbah ya wis semen kowe iki ya. Koko Prabu sabar. Koko Prabu dipun siram awit tirtaning kesabaran. Iya. Lek ae arep belajar sabar malah ketekan kere-kere. Lagu krungu kowe kemropo apa meneh sing duwe omah. Ora. Ponokawan Gareng padha arjo sapraptamu. Sinuwun Darawati lenggah wonten mriki. Iya Nala Gareng. Nun nggih, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ponokan Petruk padha arjo, pangestunipun Ndara Kresna wilujeng. Bekti kula kunjuk Bagong Padharjo. Kowe lah.
Sinuwun Darawati. Iya, Bagong. Wah, lah syukur. Kok betah manggon teng mriki? Iki nggone kadangku tuwa. Enggak, nggih ngerti kula. Darawati ra ping 10e apik-apik Darawati to. Kok sampean kok ya gelem ngoten lho teng mriki. Negara kok mesti diterpali kiwa tengen. Ning ngono wae iki negarane kakangku Bagong. Nggih, nggih. Ya, ya wis ben sak tutuk-tutukmu. Sak tutuk-tutukmu ngonmu ngina karo negarane Baladewa. Kakang Prabu, sabar. Ya, aku isih sabar. Angin swantenipun kok rada soro. Lah piye aku arep ora kuat ngampet. Terpal ya terpal-terpalku dhewe. Orang ngilih lo dapur ya Bagong. Kakang Prabu sabar, sabar. Prakuto, wonten dawuh banyu putih. Gampil, gampil. Lah menika ujaranipun ra tasih to. Prayo gakno ya Bagong. Nggih, nggih kaya do betan ngen ya. Ambune ya, Tru, ya ambune ya. Heeh. Mbok ora banget-banget lemu jontrot karo Ndara Baladewa to ya, Gong. Ono kawan Garing Pondorarjo. Ndara Setyaki Wilujeng. Petruk Pondo Becik. Ndara Setyaki Wilujeng. Bagong Pondo Becik. Ndara Setyaki Wilujeng. Ampun mereka-mereka ndak podanan. Iya. Dale nek tak wawan iki toke troco ni. Iya. Ratu Gong Binatara kok ketrocoan. Sabar Koko Prabu sabar. Iya, iya. Para yoga no Bagong. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Galeng bodho becik. Nggih. Ndara Patih Praguta wilujeng bagi kula katur Ndara Patih. Petro Pondorarjo. Ndara Patih Praguta wilujeng bekti kula kunjuk Ndara Patih. Haha, Bagong bodho slamet le. Pengajunipun Ndara Patih Praguta iki, iki sumbere nang iki. Iki sebagai wakil ratu kok ora tau makarya, ora tau dandani negarane ratu gustine. Apa dhewe ya ora isin ya, Tru? Oh, aja ngono, Bagong. Aku ki bentak dina makarya. Nek ora ana dawuh ya ora bakal aku makarya. Engko ndak nampa dukaning Sri Prabu Baladewa. Ha iya ning kudune ditata ora asak penake dhewe. Yo, yo sanane kaya ngene rasane Cinoko. Ngene sinuwun Prabu Duka. Nolo Garing wonten dawuh. Kowe ingkang tak keparengake matur. Nun inggih. Petruk karo Bagong menengo. Aja saur manuk enggal cekat-ceket. Oh nggih. Petruk meneng lho, Truk. Bagong meneng aku sing ditimbali sinuwun Mandura. Yo. Wigatine apa kowe sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing ngangka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu utusan karo kowe? Nggih, nggih kalih Petruk, kalih kula, nggih kalih Bagong. Kalih kula barang ora meng gareng tok. Ya iya, iya menengo. Wis kok meneng gong, wis mulai ketoke rada ora kuat tok bebeda. Kowe iki senengane nek nang gone wong kok mesti ngaso ngono lho, mbok ngurmasani omahmu kaya ngono. Kowe iki nyacati karo wong-wong. Upama ngonamu iki ditegel apa piye? Weh, lah ra mlebu kowe. Nang ruang tamu ae tak kerami. Oh, ta. Heeh. Aku anakmu metu kok isi kile isih blethokan. Meng siji keramike. Lah kok meng siji iki? Meng nggone tandar kepit. Oh. Ndak gelimpang, anak komplit ya ora kuat. Iki lagi golek dana. Heeh. Iki ngapusi mubeng desa. Tak apusi tak nggo gawe padasan e. Oh, dosa lho kok ngono iki, Gong. Ora entuk suwarga nek wani ngapusi wong-wong karang pradesan njaluki dana ning sing tok mengatasnamakan tempat ibadah ngono kuwi ora apik. Oke ngono, Tru. Ya wis ben rasa-rasa melu-melu. Pripun iki? Kose lagi nyemut-nyemut. Oh nggih. Sak banjure piye, Garek?
Iki selajengipun bapak niku estunipun nak gadah damel. Loh. Bapakmu duwe gawe. Nuruku sik, bapakmu duwe gawe apa nol garing? Bapak niku ayo etak-etake supaya dinggo iso dinggo kumpul karo warga dusun niku yasa pendopo. Bapakmu yasa pendopo? Nggih. Lumayan wong ya entuk tanah wakaf. Lumayan gede nggih, 16 kali pinten kula rapate odong. Niku bapak niku yasa pendopo. Ning ya kendalane niku werna-werna. Karang wong ya wong akeh niku ora ya ora iso di dadekke wong 5, dadekke wong 6. Yo, pancen bener. Nggih. Wong arep kaya ngapa bapak niku ya ngerehke wong pirang-pirang, dadi ya bapak niku ya kaya pengareping para kawula. Yo. Pun do setuju kabeh, ning bareng tekane ngendon ya ana sing gelem kerja bakti, ana sing ora. Yo. Ana sing duwe penemu pendopo kuwi apike nggo ngapa sesuk ya urung ana keterangane. Ana sing gawe pendopo nggo ngapa? Ngono kuwi ya werna-werna. Karang pikirane piye akeh menika nek gedhateke siji do ora gelem do angel. Ngesuwi wong 5 wae angel ora jamaah apa meneh ngesuwi wong sak desa, wong sak pedusunan. Yo, aku ngerti. Nggih. Pokoke werna-werna lah. Werna-werna. Ning saka bapak niku pancen duwe niat gandeng karang kadempel. Niku wis di wenehi titel desa budaya. Siji. Iso pas to. Mula nek njaluk lakon iku kudu pas ngenten iki, kula iso ngerti kabeh. Siji, wis dinehi titel desa budaya kuwi terus aja kok ming meneng wae. Ning desamu kuwi eneng apa? Budayane kepiye? Maju apa ora? Lah nek ora maju ya ming titel tok. Karang kadempel desa budaya, budayane nggon apa? Budayane ora berkembang kok desa budaya. Mila niki mbutuhke sayuk rukun tetunggalan manunggal warga pedusunan Karang Kadempel supaya nguripke kabudayan tinggalane nenek moyang sarana digulawentah enten pendopo pendapane bapak niku dudu teke bapak dhewe ning niku teke masyarakat niku teke para kawula mula ayo bareng-bareng uyung-uyung nganyeng kuyung supaya pendopo niki ndang dadi ndang iso digunakake dening para masyarakat kumpulan. Rasa dadak ngesuk-suk omahe Pak Duko, rasa dadak ngesuk-suk omahe wong sing jembar. Ning cukup ning pendopo. Ana rapat. Rasa dadak golek gon sing jembar. Engko nek ana sing duwe omah jembar terus ditekani. Anu nggih Pak, nyuwun ngampil daleme. Monggo-monggo nek sekalian sak anu suguhane. Nah, padune mung wong ra gelem ragat. Ngaten. Nek enten pendopo ngenten iki rapat pertemuan. Terus enten pentas napa-napa disengkuyung bareng, napa-napa disengkuyung bareng, sithik mbok sithik mengko suwe-suwe dadi akeh. Ngaten. Yo bener kuwi. Nggih. Merga niki nggene wiyayah akeh, wis diparingi tanah wakaf, digunakake sing sak api-apike, aja sing maringi dadi gelo. Tiwas tak nehi tanah jembare semono kok ming ora kanggo gawe. Ha niku mengke sing do peparing ya terus jeleh. Terus semah. Ngaten. Wis diparingi kanggo masyarakat ya digunakake sing sak api-apike, digunakake sing sak becik-becike, dinggo dinahi pendopo, terus dinggo budaya. Lho, ya jatilan, ya ketoprakan. Mongko nek sing jeneng budaya niku iso ngumpulke wong pirang-pirang, ketoprakan niku bapak-bapak do ketoprakan, dadi siji latihan ketoprak, song sing maune duwe rasa mangkel, dadi latihan ketoprak dadi rukun, dadi akrab. Panganten niku dipikir kali masyarakat sak Karang Kadempel kali bapak. Ngoten. Ning kok pendak-pendak ajeng dibangun kok ora dadi-dadi. Lah mbok menawa syaraté kurang. Syarat niku pun komplit. Syarat niku pun komplit. Lho, lah terus duwite sing kanggo bangun pendopo saking para Pandhawa mriki niku men kenggonan, ngoten lho. Saking para Pandhawa diparingi duit niki ya karo masyarakat oke ana sing kok nyambut gawe ya mah ngono wis didum wae dumdas matos wong duit kanggo mangun pendopo kok ditum iya ana sing penemu ana werna-werna karang penemune wong oke tukoke iki wae dipangan bareng-bareng badokan digedhek-gedhekke ha iya anten niku
Lah terus bapak niku manekko ngersaning Gusti Kang Maha Nasa. Nang ngendi? Teng jaratan ngarep pendopo. Teng jaban jaratan iku ora wonten gundukan lemah niku karo bapak ditunggoni pendak malam Jumat kliwon. Dinteni entuk wangsit apa ora. Ah bareng dikandani tangga teparo niku carian genji. Dudu sarean wae bapak kleru terus pindah jero ngaten lho manekung puja broto ngersaning Gusti jarene ana syarat seranane ning ki aja digondeli banget-banget kok ndak do golek syarat iki ming lakon wayang iya soalé mengke nek enten sing percaya wah berarti pendopo kae kudu digolekke iki mboten iki ming lakon wayang mboten sah perlu pendopo niki bakale dadi nek gotong royong sayuk rukun bebarengan tetunggalan manunggal lho ngaten lho manunggal tunggal cipta rasa lan karsane kabeh masyarakat neca iso nggunakake pendopo iki ngoten mawon prasane ngoten mawon lho iki iso gunane akeh banget lho nek ana piyayi sing nuwun sewu kula mboten kok ngarani mboten nek ana piyayi sing nuwun sewu daleme kurang cukup daleme kurang gedhe mongko duwe gawe mantu lho iso nggunakake pendopo iki dipikir sampe situ ngoten jangka panjang ke depannya aja jangka pendek. Nah, ngono ya rek. Nah. Bareng bar mangan oli cangkeme lunyu kan aja. Oli matamu ora. Ngono wong tuwa omongan kok dire bar mangan oli. Kowe iki do meneng ora rasane entuk ngendi karo Ndara Baladewa aku tak matur sing sak cetha cethane. Anggere kowe dikongkon bapak Petruk karo Bagong tok kongkon bapak mesti dawe geger. Petruk karo Bagong tok kongkon bapak nendi? Jaluk apa nyile apa mesti gawe geger. Nek ana aku rak rembunge apik to, tata krama ya. Mas wong dasar aku ya nganggo nile tuwa. Ya. Ya. Elek. Yo, sak banjure piye? Bapak niku entuk wangsit. Seko dewa jarene. Lentuk wangsit dek kapan? Mboten ngerti kula ya ora ngetutke bapak le tapa brata le prihatin kok. Pendopone bapak niku iso rancak wewangunane waton dodo besine. Dodo besi. Dodo besi niku kedah saking wujudipun inggih menika kayu utawi werksa jati kencana ingkang gandanipun arum. Monggo bapak paring dawuh. Kayu jati utawa wit jati kencana sing gandane arum kuwi tukule wonten ing astana Gada Madana papan pesaranipun pepunden Mandura ngaten lah sowan kula menika kula nyuwun idi palilahipun Sri Prabu Mandura kula nyuwun idi palilah paring ana palilah wreksa jati ingkang tukul wonten ing pasarean astana Gada Madana ingkang wujudipun kayu jati kencana gandanipun arum inggih namung setunggal menika badhe dipun suwun dening bapak nek upama dituku niku pinten regane nek upama diparingke lung ngoten malah matur nuwun mergo niki ora kepentingane bapak ning niki kepentingane masyarakat sak pedukuhan Karang Kadempel mekaten nggih mawon cekap atur kula nyuwun samudra pangasam wonten pating atur kula nyuwun nyadong dawuhipun Sri Prabu Mandura bab perkawis anggen paduka kagungan wewengkon astana Gada Madana menika wreksa jati kencana ingkang gandanipun arum ing mapan wonten ing astana Gada Madana ingkang ageng menika badhe kula beto wonten ing Karang Kadempel dipun dadosaken dodo besi monggo bapak pun kula elekke lho pak nek kira-kira nek diganti nganggo dadane sapa-sapa gelem ora apa. Kok sikut lambemu lho. Mboten purune. Pun kula kei gambare iki lho Pak dadane tonjo. Iki nggo dodo bersisi Pak aku. Bapak mboten purun. Iki rada ora gedhe ning atos kula ngoten. Menengo kok nggih ora. Tak ajar modar kowe ora. Bapak nggih mboten purun ngoten. Iki apa piye Pak? Lho, kuwi lho semene lho Pak lho. Iki medun aku ya ngono. Medun-medun dempulmu.
Enten. Niku ya mboten purun ayo. Wis tak tawani nggone Gareng, nggone Petruk, nggone aku dhewe ya. Ya ora gelem kok. Nggone Gareng iki jan nggo dodo besi tonjol ngono. Ngembruki ndasmu yo ana. Wah, dodo besi opo padake? Dodo besi iki sing kayu neng tengah diukir neng nggon pendopo jenenge dodo besi. Ya iki do digoleki karo wong-wong. Nek ukirane apik, ukirane becik. Wah, top kuwi jatine ya jati ampuh. Monggo sinuwun Pratri Parang pangandikan. Tresno, kula wonten maring adawuh. Piye? Eh, nun sewu kok Prabu. Kedadipun penggalih, namung kula ngemotaken sampun ngantos duka. Menawi ngantos duka, panjenengan mboten saged ginakaken kesabaran ingkang sampun panjenengan dawuhaken piyambak. Jagat Dewa Batur jagat Pangestu Koro. Nula Garing, wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih, pripun? Kowe iki wis tuwa to? Mpun, no. Wis 80 luweh kula niki. Lah kudune kowe kuwi iso gagas. Slagine Baladewa wae ora weruh. Dek kapan kayu jati kencana sing tuku nang Astana Gandamadana kae ditandur lan sapa ingkang nandur? Miturut godhake akeh, miturut dongeng, kae ingkang nandur ya kuwi Kanjeng Eyang Kunthi bojo. Mongko nalika semana aku durung lahir. Aku durung urip ana ing alam padang. Kae tak dadekke pusaka, kae tak dadekke pengeling-eling tinggalan ning wong tuaku, tinggalan ning leluhurku. Ana ing negara Mandura. Lah kok dadi arep dijaluk karo bapakmu iki apa tegese aku bakal nglilakake tinggalan ning wong tuaku ingkang wujud tetanduran ya kuwi werksa kayu jati kencana kae. Nuwun sewu, kula rak sampun matur ta. Ditumbas ya entuk, dijoli napa-napa ya entuk, bapak niku siap teng omah. Niki kula wis digawani tabungan kalih bapak ning isine mung 200. Kayu jati kok rega 200 iki iso dadi apa? Monggo kayu jati kencana. Kuwi paling orae sirahmu nggo ijol kuwi ra lunas lho. Weh. Apa? Wah, ayo larang tenan kuwi, larang tenan. Mila nyuwun sewu, paripaksa kula radi meksa nyaripun Sinuhun Prabu Mandura. Parang mboten parang kula menika kudu entuk gawe. Ngaten mawon. Nek upama kula mipril utawa kula menika mecok pang sing rada gedhe. Wong nika kayu jatine nggih nek dirangkul wong 80 ora cakup to nika iso. Dipan ya iki mung gayane kok iso. 80 ora cakup. Mestine pang dhuwur niku wonten sing gedhe lah niku kula suwun supaya kula bali entuk karya. Nek kula bali ora entuk karya aku lo dukani karo bapak. Nek nganti kula didukani karo bapak kula isin karo tangga teparo. Mula pinimbangane kula wingi sowan ora entuk gawe, saniki kula anu mawon rembuke rada meksa. Lho, rembukmu rada meksa piye? Rembuk kula rada meksa. Nek Sinuwun Mandura mboten ngeparengaken, nyuwun pangapunten kula ngruda paripeksa. Nek Sinuwun Prabu Mandura maringaken, kula ngaturaken panuwun ing tanpa pindhan. Dene ora, nuwun sewu. Kula wis wong telu niki, mula bapak wau ngendika wong telu sisan. Nek Sinuwun Mandura ora ngeparengake, mangsa borong nggon mentok gawe iso mbayang wujuding kayu jati kencana. Ngoten. Wah, panusmane jajalanat. Sukertane mbawana iblis lanat. Wah, la ming derajate Gareng kok apa bakal meksa marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Eh, Nala Gareng. Ing satemene aku wis wegah yen kok aku mubal babalan kanep songku. Nanging gandeng kowe derajate ing ponakawan jontrot marang ucaping Baladewa. Kowe jontrot marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe bakal wani meksa karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, saiki yen panjenengan meksa karo Nata Mandura, piye carane kowe bakal meksa marang Ratu Mandura Prabu Baladewa? Piye, Truk? Jireh ora. Kowe ngopo mau petakilan ning ngarep bareng diketak? Ayo, piye carane kowe arep meksa karo Nata Mandura Prabu Baladewa? Lah kok mundur iki ngopo? Mripate abang. Tajake duka tenan. Nala Garing, wonten dawuh. Balenono ucapmu, hm? Balenono ucapmu. Kowe arep meksa Ratu Mandura, iya. Kowe arep jihad karo Ratu Mandura, iya. Mundur. Mundur. Kong ora kae keker lho. Wong kok digetak wong wedi. Bali ana ning kandungane mbokmu.
Ayo wong karo ratu aku ki ming pono kawan ming wong loro saudon telu saurupan aku ki ming kawula. Nuwun sewu kula wakile Gareng Mas. Mas opo? Anu sinuwun. Nyuwun pangapunten, sampean wae ngendika pripun? Aku ora butuh karo sapa-sapa, nek butuh karo Nala Gareng. Nuwun sewu, Gareng niku kakang kula. Gareng niku aja tok digetak sampean, Gareng niku digetak bojone wae kepuyuh nenggon kok. Aku diketak Ratu Mandura Prabu Baladewa genah lirip, genah jire, genah wedi Nala Gareng. Nenek sampean ajeng getak, mang getak Bagong, mang getak Ponokawan Bagong kersane pripun? Kowe arep ngrebut karo pujuting kayu jati kencono sing mapan nang Astana Gadamadana. Niku dibutuhke Bapak, ora ana kayu jati liyane. Mboten iso niku syarat. Gong sabar, sabar apa wadake? Aku nang omah do wedi kabeh karo aku. Mergo kowe ngleleng. Ora, mergane aku tan tau edan. Engko nek kumat, ha iya. Aku digetak nang kene sampe nake dhewe ora. Bapak meng arep nyuwun niku, bapak meng arep njaluk. Tur saniki kula tak takon karo sampean. Arep takon opo? Sampeyan iku apa lali karo napa sing ditindakke bapak? Lelabuhane bapak karo Prabu Baladewa niku sampeyan apa lali? Bapak niku ora ketang sithik tau labuh tumraping negara Mandura, tau labuh tumraping Prabu Baladewa. Tau labuh karo Ratu Ndarawati. Aja kok sampeyan bapak sampeyan Prabu Basudewa tau dilabuhi karo bapak. Aja kok Prabu Basudewa, Prabu Kunti Bojo mbah sampeyan sing jarane nandur kayu jati kencana niku ya tau dilabuhi karo bapak. Ngoten. Dadi bapak niku duwe hak, duwe wewenang nyuwun karo sampean. Monggo sing disuwun dudu wujuding brana picis, dudu wujuding bondo donya, ming wujuding kayu jati. Paham ora kowe? Meneng ae. Iya. Amut ndasmu. Iya. Aku nek ngene iki tenan yakin. Kok Kang Slupan ngarepan kuwi kaya ora sembuh. Piye? Arepe? Meng jaluki kayu jati kok sampean ra eta. Mengko tak ijoli kayu randu. Ah kayu randu ki empuk iku. Ngono. Meng sithik mawon, Gareng wis matur. Nek ora entuk ditegor, ora entuk diperanggal utawa dipok ngisor, niku ajeng njaluk pange sing gedhe. Pang sing gedhe dikecok, go mulih, go ngeneng-nengi Semar. Aku sampean malah ngunek-unekke Gareng, Gareng kowe muni piye? Gareng niku lalen. Bar omong niku napa sing diomongke niku lali kok takoni glo nganti pucet. Merangen yo rek. Heeh. Niku nganti lara. Nek Gareng lara gedene tekaning pati sapa sing kelangan? Meng digetak Ratu Mandura lho. Kula ora trima. Ayo bali. Nun, bali. Kok rasa dadak melu-melu perkara iki. Gareng Petruk Bagong bali, aja netangi kamurkaning Baladewa. Bali. Bali yo, Gong. Piye? Bali. Iya tunggalane pengecut. Cokak kowe. Kok cokak? Pecut. Pengecut. Amang diunake bali. Aja nek rung disangoni. Oh alah ya njur njaluk duit ora. Bali pripun? Kowe bali matur karo bapakmu Semar. Nek jati kencana sing mapan nang Astana Gadamadana ora entuk dijaluk sapa wae. Kowe pusakaning Baladewa. Nek kula bali matur karo bapak, Pak. Kayu jati kencana ora entuk dijaluk niku bapak mesti nangis. Mergo bapak gawe pendopo niku ora nggo kepentingane bapak, ning dinggo kepentingane masyarakat. Masyarakat. Masyarakat supaya iso tumpul. Kumpul. Kumpul teng pendopo nyawijikake tekad sayo rukun rukancane. Yuk terus tinggal mulai ya iki ngomong. Ya omong wis ngawur ya suwe-suwe. Aku kok suwe-suwe kok jelek ora.
umpamane bapakne ku pengen nglumpukke samarakat niku terus teng pendopo nek pendapane dadi pendopo niku milik bersama kaya bojone Gareng ndasmu milik bersama dadi sampean niku mbok yo sing ikhlas to Den. Kudu pripun wis ta kula manut bali. Kowe gelem bali apa ora? Kowe aja netangi marang kamar kene nata mandur Prabu Baladewa. Yen kowe ora gelem bali apa kae kro-kro ponokan iki ana sing kuat nadai Alugoro. Iki kok iki ayo mule le. Ayo mule iki nek nata mandur wis ngendika ngene iki. Engko nek mak slonong. Aja bali-bali ya. Iya. Kowe nang kene. Nang kene wae. Are ngopo? Are ngrasake Alugoro. Oh modar tenan kowe. Modar iki agungane sing gawe urip. Kowe aja percaya karo pusaka. Pusaka iki ampuh iso mateni karo kowe. Rum karuan, Truk. Pati uripe manusa iki gumantung karo sing gawe urip. Nek Gusti ngeparengake aku mati nang kene tanpa ditamani nenggala, aku modar romong iki mau iso modar. Ngono. Ning nek Bagong kuwi diparengake isih urip 1000 tahun lagi arep dikroncok gaman, aku ora bakal mati. Kono aja bali. Jamu lan kon ngrasake nenggala. Ayo Truk. Mulai ra mulih ngrekos kae. Kowe ra bali tenan kok. Ora. Ora mulih. Are dandani terpal. Oh iya. Kok teng slawir kaya ora rajin. Ayo kowe bali yo. Ah, suwe-suwe ra guyu to. Guyu ndasmu kuwi. Aku nesu dianggep guyu iki. Pokoke mboten ajeng wangsul. Nek kula dereng entuk pikanto wujuding kayu jati kencana, ora minggat glandang nek kula tenan kowe bawaran. Sampun jugar anginipun alampah tarak broto anggungaken dateng kesabaran. Wah Kresna, aku ora kuat ditetangi kamurkanku dening Panakawan. Nek Gareng kowe iso dielikke, Petro iso dielikke, lambareng Bagong iki gunemane sapenake dhewe. Kaya ora nganggo pikiran le ngecolake ukara nang ngarepe Baladewa. Ora weruh yen to Baladewa ki ratu nang negara Mandura. Guneman karo wong gedibal, guneman karo wong loro saudon telu saurupan. Aku lumangsa isin padha karo aku diasorake derajate dening Bagong. Inggih, namung sedaya menika katon ditumraping Wang Mahanasa. Lan menawi kula dipun marangaken munjuk atur, mbok inggiya to Kakang Prabu. Menapa ing dipun aturaken Panakawan menika leres Panakawan Semar menika sampun ageng lelabetanipun tumrap negari Mandura. Malah labuh-labetipun Nyai Semar menika mboten namung dengan dateng jengantika piyambak nanging kalangan Kanjeng Rama lan Kanjeng Eyang. Kakang Semar menika sampun labuh-labet. Kula kinten menawi namung perkawis weksa jati kencana kemawon menika mboten perkawis ingkang abot tumrap aku abot. Liripun ngados pundi? Siji, kuwi tukul ana ing pasareaning pepundhenku. Ya kuwi wong matu aku. Lan Eyangku, Kanjeng Eyang Kunti bojo lan Kanjeng Rama Basudewa. Reksa jati kencana kuwi biyen nek ora keru caritane ditemokake dening Kanjeng Eyang Kunti Bojo. Kuwi biyen tukulane ana ing sakisoring sela papan pelengganing Prabu Ramawijaya nggone Medhar Hastabrata.
kelawan adine ya kuwi Raden Barata duk nalika arep sengkake luhur ning negara Ngayodya. Jati kuwi diopeni dening Kanjeng Eyang Kunti Bojo tumuli ditandur ana ing Astana Gadamadana. Lah saiki wis pirang puluh taun yuswane. Yen perlu wis atusan taun. Mula ora aneh yen to Jati kuwi katon gedhe ngrembuyung ngayomi marang Astana Gadamadana. Nadyan dituku nganggo apa wae nadyan dijoli nganggo negara ora bakal tak paringake. Nah ingatan kok Prabu mboten ngeparengaken Kiai Semar inggih menika ngrubuhaken reksa Jati Kencana ing mapan wonten ing Astana Gadamadana. Ora. Nah ingatan kok Prabu sampun damel kogel manahipun Kiai Semar. Malah sak mangke kula nuwun sewu. Ponakawan menika kula apal pambeganipun lho. Menawi ngantos mangke Bagong nglimpe lajeng beto kampak panjenengan mboten mangertos. Ngertos-ngertos kayu Jati cal kados pundi? Walah dalah Pragoto Ponakawan kae jagan ana aja nganti nyolong kayu Jati Astana Gadamadana. Tresna, mun maring dawuh tak jaluk aja nganti bali dhisik ning Ndorowati. Jadi aja kundur dhisik. Oh inggih, kemarin pun maduka Kanjeng Koko Prabu ngenteni harus si Ponakawan engko babaring lelakon piye. Miturut saking pamrayogi kula sak mangke Koko Prabu kedah ikhlas. Koko Prabu kedah ikhlas. Nyuwun pamapunten. Mboten ateges kula menika ngajo-ajo ilang kula mboten bebantu dhateng Kiai Semar. Nanging Ponakawan menika mboten nate atur dura menapa ing dipunaturaken menika jumbuh kaliyan ngendikanipun Kiai Semar Badranaya. Ponakawan Gareng Petruk Bagong menika sampun kulina ati lati lan pakarti menika nyawiji. Yo. Mangke menawi Kanjeng Koko Prabu sampun ngiklasaken tartemtu badhe pikantuk liru. Ijol tegese wujud kayu Jati sanes. Nanging liru wujuding kanugrahan sampun to. Pitados kalian menapa ing dipun tindakaken Kiai Semar. Kadang kala kanugrahan menika kedah mawi pangorbanan ingkang awrat. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu menika ngiklasaken pangorbanan menika kanthi ikhlas, menika mangke Gusti badhe paring liru wujuding kanugrahan. Yen nganti aku entuk dukaning ing padha Semare ning Astana Gadamadana. Nyuwun pangapunten, mboten wonten jamak limrahipun. Sinten kemawon ingkang sampun pinundhut dhateng panguwasanipun Gusti menika lajeng gesang malih. Menika mboten wonten kadonyan kaliyan luka baka menika sampun benten. Ngono ya, Kresna. Inggih. Lah terus gandeng sampun kelampah pragoto kadhawan supados ngerangket dateng pun Ponakawan, Koko Prabu kedah medal Jawi. Iya, iya. Koko Prabu medal Jawi. Lajeng sak mangke Koko Prabu keparenga amenggah dateng pun Ponakawan, kersanipun kados pundi? Ora lega rasane ngatiku yen kayu juk mau dudu Kakang Semar dhewe ingkang wani ngrubuhake mau kayu Jati Kencana. Yen to Semar dhewe ingkang ngrubuhake kayu Jati Kencana pun Kakang bakal ikhlas. Lah, kantun paring dawuh dhateng Ponakawan supados Kyai Semar kadawan rawuh wonten ing Mandura. Ngono. Inggih. Yo. Yen to pancen kaya mono pun Kakang manut. Kresna, kula wonten paring dawuh. Tak kandhi manjing jroning kedhaton negara ing Mandura. Kembul Londrawina karo pun Kakang bareng lan Mbak Yumirawati. Oh inggih, ngestaken dawuh. Setyaki wonten dawuh. Tunggunan jobo yang tono gegeran antaraning Pragoto karo Ponakawan aja mbok nengke wae nanging pisan bakal ana dawuh saka Koko Prabu Mandura. Dhi, ngestaken dawuh. Menawi dados dawuh paduka badhe kula candhika jimat kaya wis ora ana dawuh maneh. Setyaki aku njaluk tulung babarno pisan bubano kang padha sibo. Nonton ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sehatate aja kaya bocah cilik Dimas Karbo Ruji. Pikir-pikir sumber-sumbering kericuan iki nek ming menungso ngarepe dhewe iki ta, Tru? Ha iya. Wis dombongi karo bapak aja nganti gawe dredah. Ning ketoke wong iki cemongol-congol kemetok-ketok supaya dianggep nyambut gawe, supaya dianggep labuh labet karo wong tuwa. Netangi kamurkaning Sinuwun Prabu Mandura, ayo cilaka. Nganti kewetu ngendikane Sinuwun Prabu Mandura ya, Gong. Nolo Gareng Petro Bagong ora minggat glandang nenggala modar nek ora mlayu mati awake dhewe. Ya ming saka menungsa siji iki. Wong kok kaya ngono ya, Reng. Ha iya.
Aku kok gumun saiki piye nek kahanane kaya ngene iki. Nek nganti Sinuwun Mandura ngoyak awake dhewe mergo awake dewane kaya Sinuwun Mandura padha karo anguk-anguk neraka jahanam, anguk-anguk lawanging pepati gong. Rumah saku kok sing dadi kambing hitam kok aku to? Hah? Rumah saku kok sing dadi keluputan kok aku? Aku ki meng budidaya supaya Sinuwun Mandura ki kersa maringke ya kuwi jati kencana sing mapan nang Astana Gadamadana. Ning kata-katamu ki sing marahi Sinuwun Mandura duka, kalimatmu ki sing marahi Sinuwun Mandura duka, wekasan nganti kewetu ngendikane kowe karo aku nek ora bali arep digredhel nang Golo. Ayo, kowe mau wis tau omong, pati uripe manungsa kuwi ora gumantung karo Nenggala. Ning gumantung karo sing gawe jagat. Mergo pati uripe manungsa kuwi sing nguasani Gusti sing Maha Nasa. Pancen kuwi bener. Ha kok kowe mlayu? Ha wedi kok. Ha wedi kok dadak nantang. Ya men sak arepku. Ora kowe iki omonganmu iki ngeyel. Omonganmu iki ora duwe dasar ning waton iso wangsulan. Ha cengkeme gunane nggo wangsulane. Iki masalahe dadi gedhe, engko digemboske. Pancen manungsa ora tatenan kok. Dadi gedhe masalah iki ki totoane nyawa lho, Gong. Totoane nyawa. Terus nek Sinuwun Mandura tekan kene tenan piye? Diwangsuli. Mongko wis gawa pusaka. Belum. Wis tak omongi to, Truk. Pati repenmu saya gumantung Gusti sing gawe jagat, ora gumantung Nenggala. Saiki ngene. Nek pancen kowe iso duwe kata-kata kaya ngono, Sinuwun Mandura petukno. Amma masalahe ora karo aku kok. Lho kok masalahe ora karo kowe iki? Sing ngomong pertama sapa? Aku. Aku kuwi masalahe karo kowe. Wah. Nek macul cangkep wong iki hukume pirang taun to, Truk? Awak jengkel ora sabar, sabare. Ngene bae, Gong, mbangane kowe iki kok kean cerewet, mbangane kowe kok kean ngeyel, nek Sinuwun Mandura tekan kene diadepi wong telu. Ah, kuwi lagi jenenge Adil para Marta. Wadune ora. Oh, ngono kuwi. Adil anak Semar telu wis juwane negara Mandura. Nek ana bobol Barating lelakon ya ditanggung wong telu. Ya. Wes ngono bae. Dinten iki nek Sinuwun Mandura tekan kene, awak dhewe tanggung jawab, tanggung jawab, tanggung jawab. Kowe kok mburi ngopo? Lho, tuwa dhewe sapa? Tuwa dhewe aku, tuwa ngarep dhewe. Wong jenenge wis dalange nek nyebut Nala Gareng Petruk Bagong, berarti kowe ngarep dhewe. Ora ana dalang kok, dalang kok nyebut Bagong Petruk Nala Gareng, tenan kowe mburi dhewe. Sing enom dhewe iki aku. Sing gawe masalah kowe ya ngarep, Gong. Emoh, nek aku nang ngarep sing kiper sapa? Iki pancen mau ngayal nang ora. Ya wis reng kowe ngarep ora apa-apa. Ngarep-ngarep nek mudar nomor 1 e. Aku mudar kowe mlayu, Bagong mlayu. Ah, bungai kowe seneng. Kakangne mati entuk warisane bapak, ta? Kok wis reng luwung mati wae urip ya mung doyak-oyak bang plecet kok. Repot malahan kowe nek urip anggere esuk 2000 sore 2000 tuku sandale anake wis dikredit kowe trawet tak tapuk cangkemmu mutar urusane dhewe-dhewe kok wis pokoke tandangi wong telu ya Gong kowe ora kena mlayu ro ora anggere wong telu ki sebaya mukti sebaya miskin pokoke tandangi wong telu mukti ya mukti wong telu mati ya mati wong telu ngono kuwi jenenge kompor kompak kompak. Ya. Kowe sik terus. Kok sing rene kok duduk Prabu Baladewa? Sapa? Akeh. Sing bengak-bengok ra karo-karuan kae. Endi? Oh, Patih Mandura, Patih Pragoto. Ah, iki ana en pengenteng-enteng, Gong. Sing rene dudu Mandura Prabu Baladewa. Pengenteng-enteng dengkulmu kuwi. Patihe kon rene iki kon ngawasi awake dhewe, nendi awake dhewe le tengok. Kuwi diawasi Patih Pragoto. Heeh. Wis diawasi Prabu Baladewa teko. Iki ponokawan jejeg ndasmu. Dres. Ngarep dhewe sik. Aku tak mburi kowe, Truk. Kok medeni lho mangsaku. Wis kowe ngarep ya ngarep ring ora san dadak pindah-pindah. Wis Bagong nek titra nyemelangi karo. Petro Bagong. Aku sing teko aja kaget. Oh,
Ayudha. Kebabak bawatnya bentar kebabaknya munggui ngaloko. Oh, terundulu. Ora-ono lho Dayoh Mandura sing wani dlangap-dlangap ngersaning Kanjeng Sinuwun Prabu Mandura kejaba amung coro-coro. Ratu Mandura mesti sepeleke karo Bagong, iblis. Carape ketawa wis kena ya. Ming ngomong Maya wis ben waya lakiane dhewe. Ya lakianku ngene iki. Aja to ece, aja mbok sendu. Prakuta nek ndindi mesti guyu. Seneng ya guyu. Guyu. Susah ya guyu. Ora iso susah wong guyu terus. Madang ya guyu. Guyu nek keselak ya wis men cerewet. Atus ya guyu, guyu Siri Wanci ole. Aku wani nek iki, Truk. Ya. Ketoke kaya bahagia nek ngadepi iki. Terus sampean mriki ajeng napa? Ora. Sing maju kok Bagong. Weh, lan iki nganu e juru bicara e. Aku kon dawuh supaya mundurke kowe. Mundurke teng pundi? Kowe bali ning Karang Kadempel, aja mbajut njaluk wujuding kayu jati kencana sing mapan ning Astana Gotamadana. Piye tro iki Pragota pengen mundurke awake dhewe, yo dhewe atres sithik. Lho atres sithik. Bali ning Karang Kadempel. Aku arep bali ora. Ra. Ora bali sebabe nek kayu kencana jati kencana urung ning tangane Panakawan tau nono Windanana aku arep muleh ning ngarepe bapak. Bangane ditukani karo bapak-bapak iki nek omong nyelekit e. Nang ati lara e. Terus Patih Pragutha wis dawak di sampe mundur. Arep mundur aku. Lho, nek ngono kowe ngayal. Ngayal wis ket mau. Kok dadak werna-werna kowe ngejak apa kowe, Pra? Lho. Pra piye? Jenengmu ora Pragutha to? Ngejak apa kowe? Lho nek ngono apa kudu aku mentolo tegel karo kowe? Lho, nantang karo aku. Leno pangendamu tiban tangane Petruk. Wong sing nantang kono kok tiban tangane Petruk ora. Aku kan mung juru bicara. Moh. Juru bicara kok njuk arep ora tanggung jawab ora. Ayo, kowe ngejak apa? Ngejak apa? Manut aku. Rumangsane padake ora. Apa dianggep aku wedi karo kowe? Ora ngerti kaya ento aku wong telu kowe mung ijen tanpa ruang. Hahaha, cah petuk. Hahaha, wong telunti. Loh, iki lekno. Cek yo aku tak rono sik. Bola wong edan kowe iki ra tertib kowe. Yo diangkati bareng-bareng. Kene Petruk nang kene ora minggat, yo yo. Masalah kowe pokoknya ngomong ora. Wani ta iki? Wani. Ha iya. Leno pangendamu tiban tanganku pecah sinamu. Ngati-ati lho, Gong. Ngati-ati lho, Gong. Lho. Kok men do meling ki piye? Nyambut gawe krubut telu. Oh ya, oh ya. Ayo, aja men krubut telu dadi enem ora wedi are. Yo.
Terus reng, terus reng. Mujur wong edan bakong, heis, modar, heis, kapan mau kapan weh, aduh, di uyek-uyek digulung, di tanganku dibontong anggo apa ini, ra iso ucul bakong edan, bakong wong kucluk, di tanganku piye iki ra iso ucul ya man, tak bontong gustagenmu dhewe, oh, kapan mau kapan weh, truk? Malingnya kecekel. Maling jengkolmu melocot duwi. Kok bondo gustagen sapa iki, Gong? Stagene Pragota dhewe. Waduh jareku udar iki. Oh, wong edan. Yo dum-duman. Dum-duman apa? Ha iki aku nyopet dompete Pragota. Edan to, Gong? Meneng bae. Yo delok isine pira. Wis tak hitung ae. Iya. Patih kok mengesak di 30. Oh ben lo jalengi kok. Ya, kowe 10 ora bareng. Oh jenenge ngedum radil. Ngedum kok 10 ora galeng dadi 30 kok. Sing usaha aku wae, Dok. Sing usaha nyopet iki aku wae. Surat-surat balik ke, gua brak apa surat-surat tambah nih. Wes pek duitnya peken rawon oh, layang-layang balik ke. Patih kok dompetnya no BPKB bareng. Arek gadek ke, weh ya. Wes ben. Kapora weh. Motiar wah gare ngampus nane tandangi dan cukat trampe Trengginas. Ling ajari sapa reng? Kulo ayo melu pencak. Neng Karang Kadempel taekwondo. Waduh. Taekwondo sing kepiye? Kula nggunakake tendangan. Kowe mau menggunakake bantingan kok taekwondo. Ora iso ngarani kowe iki. Piye, Gong? Wis menengke wae. Wis, iki rak nang dalan to iki? Heeh. Kono truk golek bis. Kon liwat kene sing banter men ketenggel. Wae ra edan Bagong. Bisa dong entok. Kok wis geger ora. Ngono iki kok bingungi. Nek nganggo bis kok mesake, Gong. Apa ya? Apike kon nglekar. Terus garing golek pitik sauke-uke. Nggo ngapa? Bagong golek beras. Terus mripate Pragota diwur-wuri beras. Terus pitik diculke ora notho limatane. Oh, cocok. Aduh, aduh, pitik lagi dong ngendok. Rasa geger to. Wong kok bingungan. Ketoke kok mesake terus wong kok nyiksa mata. Nah, terus langsung tes wae mati. Oh. Carane golek gerobak loro. Karo tali ndase tirai Pragota talini gerobak kon mlaku ngalor. Sikile talini gerobak kon mlaku ngidul. Ora potenge jebul. Mudar Pragota Bagong aja kok. Aku bar madang. Men arek sike to aja ditarik gerobak. Kusire minggat. Ora ana rasa geger to. Waduh aku culno, aku wis sak dermo nindakke wajib. Aku culno Bagong. Eh, ana kawan. Patiku mbok kapake ana kawan parati. Bagong di
Arene ndi? Golek kamar mandi sik. Aku ke sinuwun mandule lho, bakung ndi? Nek ora ono kok cerewet aku iki. Nglindungi adine kok ora iso. Bagong mboten nanten nyuwun sewu kersanipun menapa kula sing tuwa dhewe minangka dadi wakil ing adi-adi kula. Kula sing kudu tanggung jawab kersanipun kados pundi. Wah, suaramu. Kaya wani mlebet wis siap mecah sigligen. Apa anggemu Baladewa? Ngladeni marang pakartining punakawan. Bas kalasor derajatku. Duh nyono trek nyono aku sing nenggo nalindra ingkang kurang gawean dening aku ngladeni karo para punakawan. Kersane panjenengan kok duka-duka. Aku merbeki karo kowe ming bakal sak jarwa karo kowe. Kepanipun sinumrandu Prabu Mandura kersanipun nek pancen bapakmu butuh wujute ya kuwi wreksa jati kencana ing mapan ing astana Gandamadana. Mestine ora kongkon anak-anake. Nek pancen bapakmu butuh kon teko dhewe ning negara Mandura. Nek yen ana apa-apa nyentuh manduk karo bapakmu ingkang bakal wani ngrubuhake wreksa jati kencana. Aku ora tanggung jawab. Merga kuwi wujute wit pusaka, kuwi wit sing nandur dudu Baladewa ning luwe Baladewa. Nek ana walang sangre tanggung dhewe. Nah niki, ngestakan wae yo mulai ya, Truk. Yo gong yo, yo mulai yo. Mekaten menika kula kinten langkung mrayogi Kakang Prabu. Awit nadyan jeneng ngandika Kanjeng Kakang Prabu menika maringaken wujuding wreksaken jati kencana dhateng Kyai Semar supados Kakang Semar ingkang damel srana ngrubuhaken wreksa jati kencana. Kula kinten menawi dereng keparingipun Hyang Mahanasa badhe kados menapa Kyai Semar mboten badhe saged ngrubuhaken panjangkaku panjenengan ngono. Mergo aku ngeman karo wujuding wreksa jati kencana ing mapan ana ing astana Gandamadana ingkang nyupi marang pasaraning kepunden. Aku ikhlas nanging jatine aku owel sarta anggrundel. Muga-muga tak suwun kersane Gusti Semar ora klakon negor wujuding wit jati kencana ing mapan ana ing astana Gandamadana. Mbok menawi mekaten nanging upami kelampahan Kaka Prabu kedah ikhlas yo yen pancen klakon mbok menawi pinesti Kyai Semar ingkang mboyong wujuding jati kencana. Mekaten Kaka Prabu. Sabanjur aku manut karo Kyai Ndorowati. Jumbuh kan pengendika paduka kula mboten badhe wangsul wonten negari Ndorowati badhe niti periksa sarta mirsani dhateng babaring lampahanipun Kyai Semar. Oh ngono. Inggih. Ayo tak kanthi manjing kedaton. Suwami Kaka Prabu lho derekaken. Mas Tunomo Sidam karing bawono langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Ah berkencang waruda yang pak pong buk bolong kali cede sapa sing gawe. Pun apa di? Sawetawis lenggah wonten ing Bali Martiyo Kundha Manik Kakang Resi ingkang sekawit para Jawata para Durandara katingal ayem ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat menika saking dayanipun menapa Kakang Narada. Ah kekilapan menapa Adi Pramesti Bathara Guru dangu babakan gara-gara ing tumanduk wonten ing Suralaya. Jer jengandika menika dados panguwasanipun Kayuwangen, jengandika menika dados ratnalindraning Kayuwangen. Nanging teka namung babakan gara-gara kemawon paduka nyuwun priksa dhateng raka ing sithik pangudal-udal. Kakang Narada, pun api. Panjenengan menika kami tuan ing Kayuwangen. Panjenengan menika sesepuh ing Kayuwangen. Menawi Kakang Resi utawi menawi kula wantun hang rumiyini nglangkai purba wasisaning pujangganing Kayuwangen, dosa menapa ing badhe kula sandhang Kakang Narada? Alah. Inggih, menawi telo mekaten tumuntun kula badhe munjuk atur. Gara-gara ing tumanduk wonten ing Suralaya dinten sak mangke menika dipun sababaken dhateng polah tingkahipun para panakawan inggih menika atmajanipun Semar Badranaya. Atmajanipun Kyai Semar ingkang sowan dhateng negari ing Mandura badhe nyuwun wujudipun inggih menika wreksa kayu jati kencana mapan wonten ing astana Gandamadana. Wreksa kayu jati kencana dipun suwun dening Kyai Semar. Inggih. Sababipun menapa dene Kakang Semar badhe nyuwun wreksa jati kencana menika Kakang? Ah. Mboten sanes kejawi namung nuruti dhateng pamotahipun para kawula, anggenipun para kawula kepengin sanget andarbeni papan
kinarya kekelempakan ing para kawula sak bradusunan Karang Kadempel. Mila lajeng gumregut gumregah penggalipun Kyai Nayantaka inggih Kakang Semar. Hambangun pendhapi ing mapan wonten ing Karang Kadempel di mekaten Kakang. Ewa semanten sampun dipun wangun wangsa wangsul gagar wigar tenantuk karya. Tumunten nalika semanten Kyai Semar paring dawuh dhateng majaripun supados wonten wonten negari Mandura ing wigatos badhe inggih menika nyuwun wujudipun wreksa kayu jati kencana. Ingga minangka dados dodo besinipun pendhapi ing badhe kapangun dening Kyai Semar Badranaya. Mekaten Kakang. Ah inggih. Namung gumun kula ing atasipun polahipun para panakawan ala Gareng Petruk Bagong anggenipun nyuwun wujudipun mreksa jati kencana la kok saged adamel gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan menika werdinipun kados pundi? Kula caosi priksa Kakang. Menawi wreksa jati kencana ing mapan wonten ing Astana Gadamadana menika mboten saklamaking kajeng jati. Sabab menika umuripun sampun mangabad-abad. Tukulipun wreksa jati kencana menika katandha nalika Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya hamejang Asta Brata dhateng kadhangipun Taruna inggih menika pun Raden Barata. Supados lenggah wonten ing negari Ngayudya anyarengi tukuling wreksa jati kencana ing mapan wonten ing Sela ingkang mapan wonten telenging Astana Gadamadana Kakang. Mila nadyan wujuding wreksa menika gedhe dayanipun mila boten aneh menawi adamel gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan Suralaya namung tumrap petanganipun ingkang rayipun Bathara Guru menapa ingkang dipun gayuh dening Kyai Semar menika sampun nerak pacak nerajang perbatang ing atasipun namung wujuding pendhapi padusunan kemawon teka dadak kanthi mawi syarat wontenipun kajeng kayu jati kencana ingkang mapan wonten ing telenging Astana Gadamadana. Kula nuwun sewu Kakang. Nadyan sejatosipun ripaduka pun manik moyo legetaning manah kula ugi mboten nayugyani menawi tingkah lampahipun Kyai Semar kados mekaten menika. Ah, kamangka nalika semanten nalindring Mandura Prabu Baladewa utusan dhateng sangya para panakawan. Dawuh supados menawi Semar mbetahaken wujuding wreksa jati kencana ing mapan wonten Astana Gadamadana, Kyai Semar piyambak ing kedah sowan wonten negari Mandura. Saking panginten kula menawi Kyai Semar rawuh piyambak wonten negari ing Mandura tanwande wreksa kayu jati kencana menika badhe gampang anggenipun dipun rubuhaken dening Kyai Semar sabab miturut kula lho Di yaswanipun inggih menika wreksa kayu jati kencana kaliyan Semar menika dereng wonten menapa menapanipun langkung sepuh Kakang Nayantaka Di. Menawi kula mekaten kula ingkang badhe damel srana supados kajeng menika mboten sagedipun rubuhaken dening Kyai Semar. Ah, sananipun. Kula ingkang badhe tumedhak wonten ing Madyapada mapan wonten negari Mandura. Kula badhe mapan wonten ing kajeng kayu utawi wreksa jati kencana. Menawi kula sampun mapan wonten ing telenging wreksa jati kencana tan wurunga mboten wonten gegaman ingkang wantun tumama. Wonten ing kajeng jati kencana satemah mboten sagedipun rubaken Kakang Rata. Ah, talah menika mangke kriwikan dadi grojekan dadi. Menika perkawisipun titan nanging panjenengan sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika. Menawi mboten ngenten Kyai Semar Badranaya badhe saya nerak pacak nerajang perbatang ing atasipun namung derajatipun panakawan lah kok mekaten gegayuhanipun. Ah, mangke malah wonten dukanipun Kyai Nayantaka. Kula ingkang badhe tanggul perkawisipun Kakang Rata. Ah, menawi ngaten kula semanggak kening nlada tunggak waru godhong dadap. Tegesipun Rata mboten metu-metu, mboten melu garap. Mboten melu-melu lan mboten melu garap. Inggih Kakang Rata. Nah, itulah mangkaten kula semanggaken. Kula nyuwun pamit manjing negari Mandura. Kula semanggaken di ngatas-atas budi. Oh, Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Iki wujuding wreksa jati kencana ing mapan ing Astana Gadamadana ingkang gedhene kliwat saka ukuran nganti kawasa ngeyupi sarta ngayomi papan pesaraning para darah Mandura
yen to nganti kelakon dirubuhake dening Kyai Semar minangka kaperluaning pribadi kang mangkono, ulun bakal mboya nayogyani. Sarta ulun kuwatir yen to nganti ana tantrimane ingkang bebodro wujuding werksa Jati Kencana, tan wurung ngomong bakal gawe geger kahanan ngarca padha. Ulun ingkang bakal manjing telenging werksa Jati Kencana muga-muga dadi sarana nggone werksa Jati Kencana ora bisa dirubuhake dening Kyai Sanayantaka ya Kakang Semar Bodronoyo. Niku wau den napa sing kula aturke anggen kula bebodro wujuding pendhapi wonten ing Karang Kadempel. Mboten mujudaken keperluan pribadi kula nanging menika pancen dipun jangka lan dipun gayuh dening para kawula sak padukuan. Yen to pancen kaya mengkono Kakang Semar, apa kang dadi kegayuhanmu mau luhur? Sebab Kyai Semar bisa nampa marang panggersaing kawula sak padukuan. Semar, yen pancen butuhake babiya Werkudara saguh nyukupi apa sing mbok butuhake. Kakang Semar, yen pancen Jodipati isih kurang Madukara Keduga bakal langsung pambiyantu marang Kakang Nayantaka. Matur nuwun. Ning syarat srana bebana anak-anak kula pun kula kensowan teng negari Mandura. Niki kula ajeng ngrungokke ature Nala Gareng Petruk kali Bagong. Tole, pripun Pak? Sapa sing bakal dadi juru wicara? Parmatur ngersanipun Bapak. Minangka wakilipun nanti adik kula Petruk kali Bagong menawi mangke Petruk ing matur malah boten badhe inggal paripurna. Semantun ugi menawi Bagong ing kemarang matur ing boten badhe rampung namung dumugi mriku ing boten wonten druntrungipun. Iya. Sedaya sampun laturaken sinuhun Prabu Mandura menggah menapa wigatosipun Bapak nipun kepengin nyuwun wujudipun werksa kaya Jati Kencana mapan wonten ing Astana Gadamardana. Ingkang sekawit meh kemawon dados pasulayan nanging sinuhun Prabu Mandura merpeki dhateng ing abdi utawi ing putra punara Gareng Petruk Bagong, sinuhun Mandura paring dawuh. Nek pancen bapakmu butuhake wreksa Jati Kencana sing mapan ing Astana Gadamardana, aja kongkonan karo anak-anake. Ning bapakmu kudu iso ngrubuke wreksa Jati Kencana. Nek ana apa-apa tanggungen dhewe, ngoten ngendikaning sinuhun Mandura. Mesti kemawon Ndara Punta Dewa Ndara Werkudara Ndara Janaka pun mireng piyambak. Napa sing diaturake anak kula Garing? Yen to pancen kaya mengkono Kyai Semar ayo dijujuk negara Mandura. Punta Dewa Werkudara yen perlu bakal sabiyantu marang Kakang Nayantaka. Yo Semar aja walang mati. Yen pancen bule kakangku Mandura wis ngeparengake. Wah, jebole wreksa Jati Kencana. Iya Kakang Semar aja walang ati, ayo tindak marang Mandura. Nek pancen pun sami madhep mantep awi den. Tetulung kali Semar, mugi-mugi kasembatan apa sing dadi panjangkanipun ing abdi Nayantaka. Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng. Kunti bojo. Iya kaget. Kita ulun timbali metu saka ing kasuwargan ngadhep ning ngarsa ulun. Ulun dadosaken kejut raos sing manahipun ingkang abdi. Jejeripun kula sampun mapan wonten ing papan ingkang sampun kaparingaken dhateng jasad kula. Nanging dinten sak mangke katimbalan dening paduka Iwang Padha winenang. Menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun dawuh menawa wonten dedusan ingkang kula lampahi. Satemah sak mangke kula kedah kampir rumiyin wonten ing neraka Yomani nggih kawah candra dimuka. Kunti bojo wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa. Yekti nggon ulun nimbali kelawan jeneng kita sayekti.
jagat iki bakal ana lakon ing kemagepokan kelawan jeneng kita kulub. Liripun kados pundi dene patuko paring dawuh mekaten bukulun. Ya. Sabab wayah kita nata ing Mandura Prabu Baladewa nalika semana nampa sawaning panakawan ingkang dinuta dening Semar Badranaya Yosiyasmaya ingkang duweni gegayuhan bakal amangun pendopo kinarya kabutuhaning para kawula sak padukan karang kadempel. Mongko miturut Semar saratranane kudu nggunakake Wreksa Jati Kencana ing mapan ning astana Gadamadana. Mongko nalika wiwit kita dadi Nalindra nganti atmaja kita Basudewa ing tansah gulawentah kelawan tukuling Wreksa Jati Kencana bareng kelawan nalika Prabu Rama Wijaya mejang Hastabrata kelawan Prabu Raden Barata sadurunge dadi Nalindra ning negara Ngayudya. Tukuling Wreksa Jati Kencana wis mapan ana ing astana Gadamadana. Mula kang sangka kuwi nggir ulun Adya Nanting kelawan jeneng kita ngelingana saking labuhaning Kyai Semar Badranaya ngelingana marang labuhaning Kak Nayantaka ingkang tan kendhat tanansah amaso sarta anyaketi marang para nalindra ingkang watak budi sadu sarta ora nengenake marang kautaman. Iye. Mula sadurunge ulun bakal paring pewenang kelawan Siyasmaya, luwih dhisik ulun aja nganti keluputan. Luwih dhisik ndangu kelawan jeneng kita kulub. Kunti bojo munggu kepiye? Nggonira nduweni wujuding Wreksa Jati Kencana mapan ing astana Gadamadana. Ulun ngemuti dhateng labuhanipun Kakang Semar. Nadan kula sak mangke sampun abadan sukma nanging kula ngertos bilih gesang kula menika mboten kitang sekedhik nate nampi pangudangipun Kyai Semar tautate dipun mung dening Kyai Badranaya. Mila menawi perkawis Wreksa Jati Kencana ing mapan wonten ing astana Gadamadana tumrap kula menawi Kakang Nayantaka hambetahaken lila lair lan batos kula bungulun. Yen kita lila nanging ana ingkang durung lila, ih para paduka bungulun, wayah kita nata Mandura Prabu Baladewa ingkang durung bisa lila lair batin ngeculake wujuding Wreksa Jati Kencana marang Kyai Semar Badranaya Kunti Bojo. Menawi kula mekaten menawa dipun parangaken kula mandhap wonten ing jana luka manggi dhateng wayah kula pun Baladewa. Yen pancen kaya mengkono kang dadi karsa kita, ulun namung nayugyani. Nanging elinga badan sukma mboya kena suwe-suwe mapan ana ing jana luka mundhak kelewetan dedusan kadunyan. Dhuri. Sawise kita paring dawuh kelawan putu kita, kebat kita bali marang kaswargan nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Basukesti. Oh, Mas Kunomo Sidam Sekaring Bawono. Bareng ulun mespadake kanthi netra batin meresani kelawan mubah musik ing jagat lah kok ana campur tanganing Manikmaya yen to nganti kadenangan kelawan Nayantaka kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mergo loro-lorone wis ora cocok lair lan batine iwit biyen mula ya ulun ingkang bakal manjeneng telenging Wreksa Jati Kencana muga-muga aja nganti ana daredah antaraning Ismaya kelawan Manikmaya. Kakang Semar. Nggih, kula ingkang sowan jumbo kan ngendika sampeyan. Kula dhewe sing arep ngadepi napa sing bakal kelakon. Nek Wreksa Jati Kencana kula boyo wonten ing Karang Kadempel. Setemene aku ora nilakake. Nanging gandeng adreng panyuning Kyai Semar. Mongso borong nanging ana bobol bara teng lakon aja kowe sambat karo Baladewa. Inggih, mengke ajeng kula tanggung. Aku uga bakal rewang karo Semar Badranaya. Ya, pertudara sakarmu. Bunga Prabu kula iki badhe rencang dateng Kakang Semar Janaka sakarmu. Nah, yen neng apa-apa aja padha sambat Baladewa, ora niat Baladewa nglara pake sira katelune kabeh marang jurangking kasangsaran. Sampun kelilan, tak lilani Kyai Semar.
Koko Prabu semunipun boten lahir batin. Kresno, bola bali aku wis kondo, bola bali aku wis ngandani karo adikku Lanang Durawati. Yen to wreksa jati kencana iki kinarya pengayoman pasaryaning Kanjeng Rama. Lah kok dadi Kakang Semar Mentala, Koko Prabu. Menika mbok menawi sampun pinesti kedah mekaten jantraning gesang wreksa jati kencana. Mila Koko Prabu kedah lahir batos sanggenipun ngiklas maringaken. Ya, sakarepmu nggon mungarani. Nanging atiku kogel kagelan yen to Kyai Semar Mentala ngrubuhake wreksa kencana jati kencana. Nggih, kula semanggaken. Semar. Wis gedhe lani karo Baladewa kakangku. Wah. Wujuding wreksa ingkang kliwat saka ukuran. Gedhene ora umum. Neng sampeyan duwe kekuatan Tirta Rasa Kunda. Nek sampeyan pun watek wujuding Tirta Rasa Kunda, wuwuh kekuatan sampeyan dadi sewu gajah ngamuk. Manggunake supaya iso dijebol. Digawa tengkarang kadempel dadi syarat srana kelakon penjanganipun ing puning adipun Semar. Wah, menengo broke kayu jati kencana. Yongke supaya gampang gede ngembrokake. Lah kok dadi ana geni ingkang ngobar gedene ora jamak. Wah, panas neng awakku. Wah, ora pati nduga mono. Wah, mamundur teh. Ora sebaene. Sing tunggu lah kok ampuhe ora jamak. Kula jawab ya ora wangsulan. Kula gunake srana kebatinan ya ora wangsulan. Ah, kula lebonane kayu jati gedene semene niki Ndara. Lidok ujaring wong daplok. Aku ki ya tilas dewa. Aku ki ya mbiyen dewa dadi iso mlebu ning kayu watu ora mung wujuding dewa. Semar ya iso mlebu ning kayu watu karepmu piye Manikmaya? Kyai Semar, Kakang Semar kula sampun mboten badhe ikhlas. Menawi wreksa jati kencana menika Kakang Semar ingkang betahaken jalaran sak mangke badhe cinadhang kinarya gantos ompak ing kayiwangan Suralaya. Ah, kowe iki pancen sarak. Kowe iki pancen sarak. Iki aku mbutuhake, kula iki betahaken. Aku sing mbutuhake, kula iki betahaken. Kowe aja wangkal karo wong tua lho, njaluk piye kowe? Kula nderek Kyai Semar Badranaya, Manikmaya, Ismaya Jagaya ngono. Kula nyuwun pangapunten, Bu Kulun. Bu Kulun kula nyuwun pangapunten. Ya. Ulun ngerti, lamun guru uga mbutuhake, Semar uga mbutuhake. Nanging aja padha pasulayan. Manikmaya wonten dawuh. Sayekti ulun ingkang wis miji marang Basuketi ya si Kunti bojo ing ngabadan Sukma. Lan wis kawetu ature Kunti bojo lan panjenengan ulun.
lamun werksa jati kencana ing ngayomi pasareaning kundi bojolan sak turun-turune wis ngiklasake dadi darbe ing Semar Badranaya ya dadi darbe ing Sismaya kinarya saracrana wanguneng pendhapa ning Karang Kadempel mula Manikmaya kita kudu ngalah besok ana wahyaning mangsa kala dewi nggon kita bakal entuk ijol werksa jati kencana inggih pukul nistaken dawuh Bali lan kayangan kelan panjenengan ulun nggih Manikmaya. Sing tunggu pun kula jawab. Wis beres niki pun entuk lilae. Apa wis entuk lilae pun? Wah. Wreksa jati kencana tak doyongke tak mbroke anak-anakmu kon ngusung. Nala Gareng Petro Bakong aja do salin sik. Iki jatine digawa bali ning Karang Kadempel nggo syarat srana wangunaning pendhapa duwe. Manik jajalan iblis lanak ora nyono babar wis lek Semar Mentala mongko kudune Semar ngerti lambe ati ning Baladewa nggonku ngrasa iki ora lahir batin ming nanggo nyoba karo karepane Ki Semar la kok Werkudara ndoyongke wreksa jati kencana ambruk tusuk karo ponakawan digeret karo kawula sakarang Kadempel ye Semar balik Ki Semar kok Prabu kok Prabu Laruta saking godha sang kuru kula yen amatosa sang Sri Soe ana pawongan wujutan jat katon satura yen tak pandeng katon tak kedhep ilang iya we iki wujuding jin setan apa wujuding sukma sangsara Baladewa wayahku nggir utuku wong bagus Baladewa mriyen pancen kurang permono gondiro nyawang kelan panjenengan ingsun wis padhakno ingkang kanthi tetelo iki eyangmu Kunti bojo ya Basu Kunti ya Basu Kethi Baladewa waduh mati aku sepinten kalepatan kula diagung pangasem paduka Kanjeng Eyang. Iye, sepinten kalepatan kula nuwun mangapunten, Eyang. Putuku nggir
kudu kucah bagus Baladewa lan Sira Kresna. Sayekti ulun ngemban dawuh timbraning iwang winenang ing ngandharan Dirbawana supaya merpegi kelawan jeneng para sakloron. Sang iwang pikulun marep Mahardi Kengrat kusparing dawuh kelawan Prabu Kundi Bojo, lamun aku kudu ngrilakake Wreksa Jati Kencana ing minangka dadi pengayoman pasarean ana ing Astana Gandamadana diagem marang Semar. Baladewa ngelingana marang kahananing Kyai Semar, ngelingana marang labuhaning Kyai Semar, ora mung sira ingkang keputangan budi lawan Kakang Nayantaka, nanging eyangmu uga keputangan budi marang Kyai Semar. Wong atuamu si Basudewa ya keputangan budi lawan Semar. Yen mung wujuding Wreksa Jati Kencana kinarya males kabejaning Kyai Semar, kuwi durung ana sak kuku ireng apa sing wis diaturake Semar marang Turas Mandura Baladewa. Pinten kalepatan kula diagung pangaksamian ngantos katabetan raos owel manah kula mboten nyumurupi dhateng lampahipun Kyai Semar. Sasampunipun Kanjeng yang paring dawuh ing mekaten tumunten cumeplong raosing manah kula pindah lumampah ing wanci peteng babak obor sastra. Ikhlasna kula malah yen perlu sira putuku aja owel nanging bebantu marang gegayuhaning luhur Kyai Semar Badranaya ingkang tansah ora nate gunggung marang kaperluaning pribadi nanging tansah dhisikake marang kepuraning wong akeh. Kang mangkono wajib mbok conto nggonira ngasta bawat perintah negoring Mandura pun yang kundur marang kasuwargan Baladewa. Bareng tak pitung nggonmu prapta ana ing negara Mandura duk nalika semana aku ngandhake ento aku ngimpi pinanggih lawan Kanjeng Eyang. Inggih menika impen ingkang badhe numusi. Yo. Mila saking menika kok Prabu sampun ngantos awel malah dawuhipun Kanjeng Eyang cetha kula ugi mirengaken panjenengan kinen sabiyantu kaliyan putri putipun Kyai Semar Badranaya. Kula atur ikhlas. Samun to mangke badhe pikantuk kanugrahan menawi paduka Kanjeng Prabu ngiklasaken dhateng menapa ing kasuwun dening Kyai Nayantaka. Yo yo wis aku lahir batin ikhlas. Semar tak bantu gegayuhanmu Semar. Ing wukir marbak bang sumirat keneng sorote ing surya megalan kuno